sepine ora ana kanca aku ya, sepi temen kayak kiye. Masa iya aku kon ngobrol kalau cekelan tangga ngene iki. Kan lucu. Wah, ini mending telepon kancane ben pada kumpul. Telepon sih. Halo. Halo. Telepon karo Gus mau. Wah. Masalah Joko ya. Halo, Bang. Halo, Pul. Tumben teleponan apa? Ora ana apa-apa. Lho ki saiki lagi nang endi, Pul? Lagi nang omah, lagi turu, Bang. Lagi turu kok bisa ngomong. Kan lucu kowe. Ya berarti aku lagi ngelindur, Bang. Soalnya yang diperjuangkan milih liane.